Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina biyaumina hadza ila yaumil akhirah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wassahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Riyadhus Shalihin Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Al-Azkar lil Imam An-Nawawi sakmangke wa kitab Ibnu Sunni an Ummi Salamah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawaina lan ngriwayatake sapa kita fi Sunan Ibnu Majah ing dalem kitab hadis Sunan Ibnu Majah wa kitab Ibnu Sunni lan kitab Ibnu Sunni an Ummi Salamata saking Sayyidah Ummi Salamah salah seorang istrine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummi Salamah niki cerdas-cerdase wong wedok. Nama aslinya Hindun bintu Abi Umayyah ibnil Mughirah. Disebut Ummi Salamah panjen anake niku namine Salamah. Salamah niki laki-laki. Dari suaminya sebelum kali Kanjeng Nabi namine nggih Abu Salamah. Abu Salamah niku kali Kanjeng Nabi ya sepupu nggih saudara sesusuan. Sama-sama disusoni Suwaibah Al-Aslamiyah. Abu Salamah niki wafat
setelah perang Uhud. Jadi mantun perang Uhud terluka, lukanya niku semakin hari semakin parah, terus sedo. Abu Salamah niki ibuke namine Barroh. Barroh niki putrine Abdul Muthalib. Jadi ibuke Abu Salamah niku budene Kanjeng Nabi. Abu Salamah dengan istrinya Ummi Salamah niki sakderenge nikah kali Kanjeng Nabi niki termasuk orang yang memeluk Islam pertama-tama. Keduanya ikut dalam hijrah semenjak ke Habasyah 2 kali, termasuk hijrah tenggone Madinah. Sampai kemudian Abu Salamah niki wafat akhir tahun ketiga Hijriyah. Lalu tahun keempat Hijriyah menikah kali Ummi Salamah niki. Putrane kathah. Putrane kali Abu Salamah niki kathah. Ummi Salamah niki atau Hindun binti Abi Umayyah Ibnil Mughirah niki lahir tahun 28 sebelum hijrah. Jadi selisih umure kali Kanjeng Nabi niku 23 tahun. Kanjeng Nabi umur 23, Ummu Salamah niki lahir gampangane. Wafat tahun 57 Hijriyah. Ngeriwayatno anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dekat kekerabatan niku. Bapake Ummi Salamah niku nggada garwa niku 3, bapake Ummi Salamah niku. Salah satu garwae niku nggih putrine Abdul Muthalib, tapi bukan ibunya. Nek ibuke Ummi Salamah niki namine Atikah bintu Amir bin Rabi'ah. Ibu lintune istri dari ayahnya Abu Rabi ibn Umayyah niku, Abu Umayyah bin Mughirah niku namanya juga Atikah bintu Abdul Muthalib. Jadi Abu Umayyah niku istrine 3 niku namine Atikah sedaya. Atikah bintu Abdul Muthalib, enten malih Atikah bintu Amir, lan niku ibuke Ummu Salamah. Enten malih Atikah bintu Utbah bin Rabi'ah. Jadi nek ana wong wedok jenenge Atikah niku dilamar, niku bapake Ummu Salamah, sehingga istrine 3 niku namine Atikah sedaya.
sak temene Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku ida asbaha nalikane manjing isuk sapa Kanjeng Nabi nggih ngenten iki kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ndonga Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Jadi di samping zikir sing sifate niku memuji Allah, zikir sing sifate niku menetapkan keimanan kepada Allah, zikir pagi niku juga meminta ilmu, meminta rezeki, meminta amal-amal solih yang diterima. Gini ki. Allahumma do Allah inni sak temene ingsun iku as'aluka nyuwun ingsun ing Tuhan, kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah injing nika nyuwun ilman ing ilmu nafi'an kang manfaati. Ilmu sing manfaati niku ilmu sing ndadekno tambah wedi dhateng Allah, tambah cidek dhateng Allah. Ilmu yang menjadikan orang itu semakin mengetahui tentang hak-haknya dia sebagai hamba Allah, kewajibannya maksudnya, dan hak-haknya dia, kewajibannya sebagai sesama hamba Allah. Nah niku ilmu sing manfaat. Ndadekno tambah apik nang Allah, ndadekno tambah apik kali menungso niku ilmu sing manfaat. Ilmu napa mawon? Dalam bidang apa saja yang menjadikan orang itu semakin mengenal Allah, semakin dekat kepada Allah, semakin mengenal dirinya itu sebagai makhluk sosial, bermasyarakat, terus apik kali kawulane Allah, kali umat Rasulullah. Nah niku berarti manfaat ilmu. Jadi ilmu manfaat niku mboten sekedar nopo mulang ten pundi-pundi, ceramah ten pundi-pundi, mboten niku nomor kesekian. Dalam definisi ilmu manfaat niku nggih untuk pribadinya dulu itu semakin baik kepada Allah dan semakin baik kepada sesama manusia, terutama keluarga dekatnya niku, wong tuwane, keluargane, tanggane lah niku. Tambah apik karo bapak ibuke, tambah apik kali anak bojone, tambah apik kali tangga-tanggane. Niku bagian dari tanda ilmu niku manfaat. Ilmu sing mboten manfaat niku tambah ilmu tapi mboten tambah hidayah. Manis dada ilman walam yazdad hudan niku. Terus Kanjeng Nabi lam yazdad minallah illa bu'dan. Siapa yang tambah ilmu tapi ndak tambah petunjuk, ndak tambah hidayah, ndak tambah dekat dengan Allah, niku jenenge gak tambah idek tapi tambah ado. Sehingga ilmunya itu justru menjauhkan dia dari Allah. Na'udzubillah. Maka penting njaluk ilmu manfaat niku penting. Isu-isu wis njaluk ilmu sing manfaat. Sebab jangan sampai malah tambah ndadekno ado kali Allah. Yang kedua warizqon thayyiba, lan rezeki kang bagus. Rezeki kang bagus niku nggih sing halal. Nggih. Rezeki sing bagus niku nggih rezeki sing ndadekno tambah syukur. Ndadekno ati niki tambah syukur dhateng Allah. Niku rezeki sing apik. Terserah apik niki rupa tambah akeh,
Nggih, apik niki tambah berkembang mboten dadi ukuran. Atau sifate niku ketokane biasa-biasa mawon, tapi atine niki tambah syukur. Niku berarti rizqon thayyiban. Jadi halal terus ndadekno wong niki tambah syukure nang Allah niku berarti rezeki sing bagus. Perkara tambah akeh, tambah berkembang niku mboten dadi ukuran dalam kategori thayyiban. Kan sering tiang niku mengartikan thayyiban niku ya sing sehat, sing enak, nggih mboten napa-napa, tapi kudu ndadekno tambah syukur niku baru thayyib. Soalnya nek mboten nggih mboten thayyiban. Wong ndadekno tambah koyok korun nggih, ya mboten thayyiban blas niku. Walaupun tambah enak menune, tambah berkembang bisnise, tapi mboten ndadekno tambah syukur, nggih niku mboten tambah cidek nang Allah. Nggih. Tambah diadab niku mosok thayyiban. Wala ing kafartum inna adabi lasyadid. Boleh saja diartikan bergizi, halalan thayyibah, halal dan bergizi. Nggih boleh-boleh saja. Pokok nambahi syukur niku sing paling barometer utama niku. Nggih. Barometer thayyib niku halal terus ndadekno wong niki syukur. Nek syukur berarti tambah bagus. La in syakartum la azidannakum, tambah bagus e. Tambah syukur tambah bagus e. Tambah syukur tambah bagus e. Mboten tambah syukur terus duweke tambah akeh niku jangan diartikan selalu begitu. Nggih. Sapa sing tambah syukur ditambah nggih mboten napa-napa nggih. Tapi sing penting niku tambah syukur niku tambah kebagusane. Nggih. Tambah kebagusane, tambah syukur tambah kebagusane. Perkara bondone pancet sing penting tambah syukur. Sehingga kebaikannya niku pasti bertambah. Orang yang bersyukur kebaikannya bertambah meskipun hartanya tidak ditambah oleh Allah. Atau bahkan hartanya tambah habis. Sayyidah Khadijah niku tambah suwe bondone tambah telas, tapi niku bukan berarti mboten syukur. Kebaikan Sayyidah Khadijah semakin hari semakin bertambah. Rasa syukurnya semakin hari semakin bertambah. Meskipun secara materi tambah suwe niku tambah telas bondone niku damel perjuangan kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niku ngukur sesuatu niku kudu sing sifate niku kepengeranan ngoten niku. Nggih. Ketuhanan ngoten niku. Mboten kemanusiaan. Nek kemanusiaan niku tambah niku nggih tambah akeh, tambah berkembang. Nah, kok koyok korun mangke. Nek ukurane ngoten. Tidak, ukurane niku nggih tambah bagus kali Allah. Tambah syukure tambah bagus kali menungso. Nah, niku bagus niku nggih kali niku. Hablum minallahi bagus, hablum minan nase bagus. Nah, nek ngonten niku aman mangke. Cara diwolak-walik kali Gusti Allah niku bukan berarti tidak baik. Nggih. Karena ukuran baik niku mboten tambahe bondo. Mboten berkembangnya bisnis. Nggih niku bisa juga menjadi ukuran baik asalkan tambah apik nang Allah, tambah apik nang menungso wau niku sing dadi ukuran utama. Tambah sugih tambah kaya Abu Bakar, tambah sugih tambah kaya Utsman bin Affan, lah niku boleh. Tapi nek tambah sugih tok, tambah akeh tok tanpa tambah bagus kesolihahannya kepada Allah, kesolihahannya kepada manusia, nggih mboten apik jenenge. Mboten tambah jenenge. Wong tambah diadab, tambah ado kali Allah. Nah niku rizqon thayyiban. Nggih. Perkara wasian mboten masalah.
Nek kita kan jaluke niku rizqon wasi'an thayyiban mubarakan bi ghairi nafsin la tat'ab. Wonten ditambahi bi ghairi nafsin la tat'ab. Jaluk rezeki sing luas, sing apik, sing barokah, sing mboten atik payah, mboten atik soro. Nah niku sing teko dhewe. Nah niku kadang wong donga niku nggih gak apa-apa wong njaluk nang Gusti Allah ya. Nah cuma carane yo nopo? Gak atik payah niku. Kan pole tomak niku nggih. Pole ngarep-ngarep dikeki wong gak payah niku nggih dikeki niku nek gak payah niku. Padahal sunnatullah niku golek dhuwit niku mesti payah. Nggih. Walaisak tisabul mali duna masyaqqatin. Gusti unekno ngoten. Ndak ada mencari harta tanpa payah, itu ndak ada. Justru nek ana wong ngiming-ngimingi oleh bondo akeh gak atik payah niku mesti penipuan. Enak sampean iki engko wis kari nerima tok ben wulan. Wah niku mesti penipuan niku. Nggih, sebab golek bondo niku mesti payah kok iki diiming-imingi gak atik payah. Mangke penipuan mesti. Niki trading, niki bursa saham, niki tanam modal. Sampeyan mek bondo tok engko sing nyambut gawe wong-wong. Wis kari ngenteni hasile ben wulan kok tak kirim. Wah niku wis penipuan mesti niku. Walaisak tisabul mali duna masyaqqatin. Ciri-cirine penipuan niku nggih ngoten niku. Diiming-imingi untung gede, gampang, gak atik susah. Jenengan tangletno wong sing sugih-sugih niku payah niku nggih. Isok sugih ngoten niku jalakno usahae niku mumet niku. Ndak ada mencari harta tanpa payah niku ndak ada. Walaisak tisabul mali duna masyaqqatin tahammaluha fal ilmu kaifa yakunu. Apalagi mencari ilmu yang diyakini lebih mulia daripada harta. Dadak golek ilmu santai-santai, nggih tambah jelas gak oleh ilmu. Wong golek dhuwit mawon nek santai-santai gak oleh dhuwit kok. Golek ilmu nggih dimeleki, disinaoni, diwaca bolak-balik, diapalno, diulang-ulang, dimusyawarahno, ditakokno, digoleki, nggih. Ah niku ngono, dicatet. Tahammaluha fal ilmu kaifa yakunu. Apalagi ilmu bagaimana mungkin diraih tanpa susah payah. Niku Kanjeng Nabi njaluk warizqon thayyiba wa amalan mutaqabbala, lan amal sing diterima. Niki Kanjeng Nabi panjenengan nggih nek ndonga niku pas. Mboten nafsu. Nek kita niki kan ndonga kadang sik nafsu untuk mengejar keinginan diri. Lah keinginan diri niku seringkali nggih nafsu niku. Lalu diluapkan dalam bentuk doa. Nggih boleh-boleh saja wong njaluke nang Allah niku apik. Tapi nek Kanjeng Nabi mulangi donga niku pas. Nggih. Mboten sing keblablasan, mboten sing offset niku mboten. Nyuwun amal sing diterima. Nggih. Mboten amal sing gedhe, mboten amal sing megah. Nggih. Tapi amal yang diterima. Amal diterima niku walaupun kelihatannya sederhana, walaupun tidak megah, mboten mentereng, tapi sing penting diterima. Kita mudah-mudahan dimudahkan lah niku maksudnya kan ngoten. Digampangno, dimudahkan untuk beramal yang seperti itu, yang diterima, amalan makbula, nek ten mriki amalan mutaqabbala, amalan yang diterima. Sebab nek wis diterima Gusti Allah niku mboten enten istilah gede napa cilik, mesti gede di hadapan Allah nanti. Kita akan memetiknya dalam nilai yang luar biasa istimewa. Polae
diterima kali Gusti Allah. Meskipun niku ketokane remeh. Nggih. Nyingkreno watu nduk tengah dalan, tapi Allah ridho. Misale. Mboten mentereng. Nggih. Utawa nyaponi latar ngoten misale. Sehingga dalanan niku kelihatan bersih, orang yang lewat niku seneng. Nek dalanan niku ketokane kumuh, rusuh sampai kata wong liwat niku mboten seneng, nyenengno wong liwat. Gusti Allah melok seneng. Arek iki nyenengno kawulaku sing liwat kene, aku melok seneng, diterima. Walaupun rupa biasa, ketokane pekerjaan sehari-hari. Nyapu latar, nyapu dalan ngoten niku. Tapi diterima, wo niku mahal nilainya niku. Nggih. Ngalahno ibadah sing ketokane mentereng. Napa misale amalan mentereng niku ben wulan umroh. Nggih, tiap bulan niku umroh. Tapi mboten diterima kali Gusti Allah misale nggih. Umpama diterima ya tambah alhamdulillah. Nggih, wis seneng jalan-jalan diterima pisan nggak tambah alhamdulillah ya. Lah sing disuwun niki diterima e. Mboten sing menterenge niku mboten. Gak ana wong sak sepanjang iki kaya aku ben wulan umroh misale. Niku kan mentereng karena hanya orang-orang tertentu saja yang diberi. Lah mboten njaluk sing ngoten niku, nek kita kan njaluk ngoten niku. Nggih, marratan ba'da marratin. Nggih. Nek ndonga niku ya Allah nyuwun saged umroh terus-terusan. Nah, kita njaluke ngoten niku. Njaluke niki mboten sing diterima tapi njaluke niki sing memuaskan hati. Polahe seneng. Nggih. Polahe seneng. Dene nyantuni yatim, tanggane sing gak mampu, mboten tapek seneng. Mulane mboten njaluk niku. Sing dijaluk niku sing dheweke seneng. Nah, kita niki njaluke kan ngoten. Nggih mboten napa-napa niki mboten pun salah paham lho nggih. Mboten napa-napa sebab njaluk nang Gusti Allah niku napa mawon dijaluk boleh. Jangankan yang megah, yang mentereng, yang remeh-remeh niku nggih kudune dijalukno nang Allah. Sahabat Zubair bin Awam niku uyah mawon njaluk nang Gusti Allah. Uyah entek ya Allah, uyah kula telas. Nyuwun uyah. Nah niku njaluk napa mawon niku boleh nang Allah niku. Untuk menunjukkan kebutuhan kita total kepada Allah. Bahwa kita itu betul-betul fuqara. Wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara. Fuqara niku nggih butuh kepada Allah secara totalitas. Dalam semua sendi kehidupan kita, siang malam, yang kecil maupun yang besar. Tidak ada yang kita tidak butuh kepada Allah. Satu detik pun mboten iso kita gak butuh nang Allah. Lah niku njaluk. Cuma Kanjeng Nabi nek mulangi amal nyuwun diparingi amal sing diterima. Ya niku. Niku sehingga jauh dari hawa nafsu. Bedolah kalau kita niku bedo. Nah, kita tiru Kanjeng Nabi njaluke niku sing poin-poine niku. Njaluk ilmu sing manfaat, mboten ilmu tok. Ya Allah muga-muga iso golek ilmu sampai tutuk Yaman. Lah niku mboten mesti manfaat. Njaluk ilmu golek ilmu sing iso sampai tutuk Mesir, sampai tutuk Syria. Nah, kita kan ndungane kadang ngoten. Mboten ilmu sing manfaate yang dicari. Kadang-kadang manfaat niku nggih justru sing ngaji nang yai-yai kampung niku. Nggih. Safina, Sulam Taufik niku malah sing manfaat. Nggih. Amalan sehari-hari. Guru sing mulangi alif ba ta niku malah sing manfaat. Nggih. Kita menganggap guru yang istimewa niku guru sing kelase niku internasional, sementara guru-guru kita sing kelase niku lokal, guru musola, guru kampung, guru TPQ dianggap boten guru. Padahal niku guru yang harus kita terima kasih,
Nah, mulane ngaji niki supaya gak lali niku waman allamana walau harfan wahidan, selalu nek. Mulane kula seneng ngaji niku soalnya kali terima kasih nang ngene guru-guru niku diantarane lewat Fatihah yang selalu kita baca sebelum mulai ngaji niku. Semua orang yang pernah mengajari kita meskipun hanya satu huruf, napa malih sak surat, napa malih sak Quran, tahu mulangi A ngonten mawon, B, C, wah niku kita harus terima kasih. Cara Sayyidina Ali, ana abduman allamani walau harfan wahidan. Aku iki siap menjadi budaknya orang yang pernah mengajariku meskipun hanya satu huruf. Aku siap jadi budaknya. Walaupun hanya mengajariku satu huruf, aku siap menjadi budaknya. Wah niku karena memandang ilmu niku sangat bernilai, sangat berharga meskipun hanya satu huruf. Mboten sing wah iki syekh internasional iki. Lah nek iki kan ecek-ecek niki lah niku ndelok sing mentereng, kita niki sering tertipu ngonten-ngonten niku. Ya semuanya istimewa lah, mboten usah ngonten. Semuanya istimewa. Niku Kanjeng Nabi mulangi kita nang poin-poin niku sehingga tidak mudah terkecoh kita niku. Tidak mudah terkecoh. Wa rawaina lan ngriwayatake sapa kita fi kitab Ibni Sunni ing dalam kitab Imam Ibni Sunni amalul yaumi wal lailah, amalan sehari-hari. Ani Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, sepupune Kanjeng Nabi Abdullah. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas, nek Abbase pamane. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki sahabat muda belia, lahir mawon 3 tahun sadurunge Kanjeng Nabi hijrah. Kanjeng Nabi wafat umure baru 14 tahun. Sehingga selama Kanjeng Nabi hidup, Ibnu Abbas niki mboten tahu melok perang, wong panjen sik cilik. Nggih, mboten tahu melok perang siji-siji zaman Kanjeng Nabi. Pokoke sik cilik Kanjeng Nabi ngizini sahabat melok perang niku nek umure wis 15 tahun. Di bawah 15 tahun ndak pernah Kanjeng Nabi ngizini. Umurmu piro? 13, gak oleh. Engko nek wis 15. Mulane kali Imam Syafi'i niku umur 15 niku digawe standar balik. Oleh Kanjeng Nabi selalu nerapno umur 15. Nek ten Indonesia balik niku kan 19. Wis oleh nikah niku nek wis 19. Mangkola idza asbaha, terus Kanjeng Nabi, Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa sitrin fa atmim ni'mataka alayya wa afiyataka wa sitraka fid dunya wal akhirah. 3 kali. Man utawi sapa wonge iku idza asbaha nalikane manjing isuk sapa man. Ketika pagi dia mengucapkan Allahumma inni asbahtu ila akhirih. Allahumma do Allah inni sak temene ingsun iku asbahtu manjing isuk sapa ingsun. Mingka saking panjenengan fi nikmatin ing dalem kenikmatan. Kula isuk-isuk niki alhamdulillah pun angsal nikmat saking panjenengan. Asale fi nikmatin mingka ngaten nggih. Dadi mingka fi nikmatin niku asale inni asbahtu fi nikmatin mingka. Mingkae didhisikno niki gawe pengakuan. Nggih. Gawe mentingno Allah dibandingno mentingno nikmat. Penting Allah yang memberi nikmat, napa penting nikmat
sebagai pemberian atau makhluknya Allah. Nikmat niku makhluknya Allah. Allah sebagai Al-Mun'im niku pangeran sing maringi. Nggih kudu luwih penting Allah. Jadi kita mendekat dulu kepada Allah, lalu kita minta kenikmatannya. Sementara seringkali kita niki butuhe niku cuma nikmat nang Allah niku. Sehingga nek wis oleh nikmat wis gak butuh nyidek nang Gusti Allah. Jadi kita minta kepada Allah niku mboten penting cideke, tapi penting permintaan ini terkabul. Butuhku nang Allah iku njaluk iki lho. Sehingga engko nek wis diparingi ya wis gak butuh malih nang Allah. Lah niku apike kala-kala. Muga-muga diparingi butuh terus, dadi nyidek terus nang Allah. Tapi enten sing nyidek terus nang Allah. Nggih. Nyidek terus nang Allah. Diparingi mboten diparingi pokok nyidek terus nang Allah. Sebab lebih nek karo nikmat mawon kita seneng napa malih kalih sing ngekeki nikmat. Nggih. Kalau dengan nikmat saja sudah menjadikan kita bahagia, apalagi dengan Allah. Kalau mendapatkan nikmat saja kita sudah bahagia, apalagi kita mendapatkan Allah sang pemberi nikmat. Ya luwe seneng oleh Allah dibanding oleh nikmat. Luwe bahagia mendapatkan Allah dibandingkan mendapatkan nikmat. Paribasane gak dikei gak apa-apa, pokok Allah gak ilang. Nah, sebaliknya nek kita niku seringe wis pokok dikei. Nggih. Nek wis dikei ya wis urusane selesai karo Allah. Butuhku nang Allah nek njaluk tok. Nek butuh tok, nek gak butuh ya lha apa iso dhewe aku. Gak perlu njaluk nang Gusti Allah. Lah seolah-olah itu begitu kalau yang kita kejar itu hanya kenikmatan-kenikmatan saja, bukan mendekatkan diri kepada Allah. Mulane ndonga niku nek cara Abil Hasan Asyadzili, Sayyidi Syekh Abil Hasan Asyadzili nggih wingi sing ndadekno tertarik budal nang Mesir niku soale ten mriku enten programe diantarane niku ziarah nangone Sayyidi Syekh Abil Hasan Asyadzili, wis langsung kepingin budal pun. Sebab tasawufe ulama-ulama Indonesia, guru-guru kita niki mayoritas tasawuf dengan corak Abil Hasan Asyadzili. Indonesia niki rata-rata tasawuf dengan corak Abil Hasan Asyadzili. Meskipun cara Fatihah niku nang Syekh Abdul Qadir Al Jailani terus. Tapi prakteke wong-wong niki mboten kaya Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Prakteke wong-wong niki kaya Abil Hasan Asyadzili. Ilmune niki ilmune Abil Hasan Asyadzili. Wah nek ilmune Syekh Abdul Qadir Al Jailani mboten kuat, Pak. Nggih. Mboten kuat. Selawe tahun Syekh Abdul Qadir Al Jailani niku ngumbara, mboten kenal menungso. Nggih. Hidup dalam kefakiran mutlak, tidak memiliki apa-apa, cara kasaran elek ngonten terlunta-lunta selawe tahun. Gak ana wong kenal Abdul Qadir Al Jailani. Ndak ada orang mencari Abdul Qadir Al Jailani, ndak ada. 25 tahun ngalas. Mboten enten tiyang kuat kaya ngoten niku. Tapi nek kaya Abil Hasan Asyadzili sedaya kuat. Nggih, sama-sama Qutbul Aqtab. Nggih. Qutbul Aqtabi madaz zamani Asyadziliyu Abul Hasani. Sama-sama Qutbul Aqtab. Tapi ilmune sing digawe niku mulane ngajine niku kiai-kiai nggih hikam. Hikam niku Ibnu Athaillah As-Sakandari. Nggih. Makame nggih ten Mesir. Kairo pinggiran. Gurune Ibnu Athaillah As-Sakandari niku Abul Abbas Al-Mursi. Makame ten Alexandria. Nggih ziarah ten Ibnu Athaillah As-Sakandari ziarah
malah bareng kali tiyang Banjarmasin umroh 3 hari ten Mesir niku ziarah ten Ibnu Athaillah As-Sakandari niku. Cideke makam Ibnu Daqiqil Aid. Ibnu Daqiqil Aid niku ngarepe sebelah kiri. Cideke male niki Imam Abi Jamroh sing ngarang Mukhtasar Abi Jamroh Sahih Bukhari niku. Niku sebelah kanane sebrange. Cara mriki Ibnu Athaillah, mriku niku Ibnu Daqiqil Aid. Mriko niku sebrange dep-depan ngoten. Cidek depan jalane niku Syekh Abi Jamroh. Nek gurune Ibnu Athaillah namine Abil Abbas Al-Mursi. Niku ten Alexandria. Dep-depan kali Imam Al-Busiri sing ngarang Burdah. Sebrange jalan wonten mawon. Nggih. Dep-depan embong wonten mawon. Mriki Abil Abbas Al-Mursi. Abil Abbas Al-Mursi niki murid Abil Hasan Asyadzili. Makame paling jauh kali Kairo, hampir 1000 km. Mulane mahasiswa Mesir niku masih kuliah 10 tahun durung karuan ziarah nangone Abil Hasan Asyadzili. Niki pengakuane lari-lari dhewe. Lho sampean berapa kali ke Abil Hasan Asyadzili? Baru pertama kali ini, Pak. Ikut rombongan kalian jenengan niki baru pertama. Lho sampean ten Mesir pirang tahun? Kula 7 tahun. 7 tahun niku mulane jenenge Holy Tour niku karena perjalanannya koyok perjalanan suci ngoten. Kesane niku nek ten Abil Hasan niku 400 km niku ndak ketemu menungso, gak ketemu omah, mboten ketemu pom bensin, mboten ketemu rest area, mboten ketemu napa-napa, wis gurun Gunung Gersang tok. 400 km saking Aswan ke arah Laut Merah, pinggir laut kan makamnya. Nah niku ilmune Abil Hasan Asyadzili niku ndonga niku sing penting niku mendekatnya kepada Allah niku. Sebab ndonga niku ibadah. Ad-du'a mukhul ibadah. Jadi orang berdoa itu sebenarnya dia sedang melakukan inti daripada ibadah. Sehingga kok dikei mboten dikei niku mboten penting. Nggih. Mulane nek ten hikam niku kan la takun napa niku? Ma'al ilhah fid du'a mujiban liyaksik niku. Jangan sampai ketika kamu sudah bersungguh-sungguh berdoa kepada Allah lalu ijabahnya itu ta'akhuru amadil ata', pemberian Allah niku tidak kunjung tiba, jangan sampai itu kemudian menjadikan kamu putus asa. Jangan sampai menjadikan kamu putus asa, sebab dengan kamu berdoa itu saja itu nilainya jauh lebih tinggi dibandingkan pemberian yang kamu minta nih. Nah niku pandangan hakikat niku ngoten. Jadi kita berdoa kepada Allah, dengan berdoa saja itu nilainya lebih tinggi daripada nanti diberi atau tidak diberi oleh Allah. Diberi mboten diberi niku nilainya jauh di bawah doa itu sendiri. Maka berdoa itu sudah kemuliaan. Wong ditakdirno ndonga nang Allah niku wis kemuliaan. Perkara ditakdirno dikei mboten dikei niku nomor jauh di bawah ditakdirno berdoa itu sendiri. Jadi ono ditakdirno berdoa, enten ditakdirno dikei. Kadang ono wong gak ditakdirno ndonga tapi langsung dikei. Nggih. Ono wong sing ya ditakdirno ndonga, ya ditakdirno dikei. Enten sing ditakdirno ndonga tok tapi gak dikei. Enten sing yo gak ditakdirno ndonga, yo gak ditakdirno dikei. Pancen gak butuh nang Gusti Allah. Gak butuh nyidek, yo gak butuh ngerasa isok dhewe kabeh. Lah di antara semua itu yang paling puncak adalah ditakdirkan untuk berdoa kepada Allah. Sebab niku mukhul ibadah. Inti dari semua ibadah itu adalah
mendekatkan diri kepada Allah, dan berdoa itu bagian dari pendekatan kita kepada Allah. Bukti penghambaan niku berdoa. Lah niku mulane pengakuan inni asbahtu minka fi ni'matin niku mingkae didhisikno. Niki kan kula nerangno mingkae niki lho. Padahal nek cara urutan makna ngonten fi ni'matin minka, nikmat darimu. Tapi darimu niki didhisikno kali Kanjeng Nabi. Niki maksud yang harus kita tangkap adalah bahwa mendekat berdoa kepada Allah itu lebih mulia, lebih utama dibandingkan pemberian dari Allah itu sendiri. Sebab pemberian itu makhluk, mendekat kepada Allah niki adalah mendekat kepada Khalik. Nah niku inni asbahtu minka fi nikmatin. Padahal aslinya fi nikmatin minka. Ya Allah, pagi ini aku dalam kenikmatan yang semuanya itu darimu. Tapi Kanjeng Nabi darimu sih. Pagi ini darimulah semua kenikmatan-kenikmatan yang aku terima. Wa afiyatin lan tetep ing dalam seger kewarasan, afiyah. Niku. Afiyah niku nggih sehat, biasane wong ngarani niku sehat. Diparingi sehat utawa nek rodok dukur malih sadar, kesadaran. Nggih. Sadar nek niki peparinge Allah, sadar nek niki anugrahe Allah. Meskipun orang lain tidak menganggap niku sebagai nikmat, tapi kita menyadari itu nikmat dari Allah. Nah, niku afiyah, niku luwih larang daripada nikmat itu sendiri. Kesadaran bahwa nikmat itu datangnya dari Allah niku afiyah, niku lebih berharga dibandingkan mendapatkan nikmat itu sendiri. Wasitrin lan ing dalem tutup saking panjenengan sedaya saking Allah, ditutupi kita kali Gusti Allah niku sehingga apa yang tersimpan di dalam hati kita itu orang lain ndak tahu. Oh niku nikmat. Nggih. Kita punya rencana, kita punya kerentek napa mawon wong liya mboten ngerti, atau bahkan kita punya celah, punya salah, punya aib, orang lain ndak dikasih tahu Allah. Oh niku nikmat. Sehingga kita niki iso leluasa. Nek sedaya niki sifate transparan, kabeh wong niki kasaf. Ero krenteke wong, ero eleke wong, ero aibe wong. Wah niku gak ana wong metu nggih. Padha sing ngiden kabeh, pokoke wedi konangan, wedi ero. Nek ngenten iki kan enak. Iso wani ngomong, iso wani pidato, iso wani ceramah, nuturi wong, pokoke wong-wong mboten ngerti eleke awake dhewe niki napa. Pede mawon. Nggih. Akhire kehidupan niku bisa berjalan. Niku barokahe Gusti Allah nutupi tiap person, tiap orang niku diparingi tutup, diparingi sitrun. Nggih. Nek ten wiritane Rotibul Haddad niku kan la tahtikis sitra anna. Jangan engkau rusak, tutup yang ada pada diri kami niki. Terus jenengan paringi tutup. Oh kita niki nek tutupe dibuka rusak kita niki. La tahtikis sitra anna wa afina wa'fu anna. Nah niku wa kun lana haitsu kunna. Nah niku kan sitrun. Fa'at mim mugib nyempurnaake panjenengan lah, baru jaluk kesempurnaan niat. Jaluk kesempurnaan nikmat itu setelah kita niki pondasine wis kuat bahwa kabeh niki mingka, afiatin mingka, sitrin mingka, sehingga nikmate ditambah niku mboten dadi koyok korun. Baru saged njaluk faat mim nikmataka. Mongko mugi paring kesempurnaan panjenengan nikmataka ing nikmat-nikmat panjenengan alayya ing atase ingsun kula, maka sempurnakan kenikmatan-kenikmatan yang sudah engkau berikan kepada kami. Nah niku aman. Nggih. Lah kita kadang durung-durung wis njaluk nikmat sing sempurna. Padahal atine niki sik nang nikmat, dereng nang Allah.
Sehingga nek tambah akeh niku pikirane mesti tambah sibuk ten nikmat wau, nang Allah mesti tambah lali. Nggih nasibe boleh koyok Korun niku. Tambah sibuk nang ngone nikmate, nang hartane, nang pemberiane, tidak sibuk kepada yang memberi. Nah, ketika dibangun kesadaran bahwa segalanya itu yang lebih penting adalah Allah yang Maha memberi. Diberi atau tidak diberi, sekarang atau nanti, sama dengan yang kita minta atau tidak sama dengan yang kita minta, pokok aku ditakdir isok nyidek nang Gusti Allah niku wis keistimewaan. Lah niku ajarane Abil Hasan Asyadzili. Sehingga butuh gak butuh niku kita tetep ndonga nang Allah. Mulane yai niku kan ndongane pancet mawon. Nggih wis pancen ndonga niki digawe sarana mendekat. Dungane niku lho gak berubah. Nggih. Gus Dur niku nek dikengen donga nggih dungane Ashabul Kahfi niku tok. Nggih, ketrumi nek kula titeni niku nek dikengen donga nggih dungane mek Ashabul Kahfi niku tok, mboten dawa-dawa. Nggih. Dungane nggih Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Wa sallallahu ala sayyidina. Wis mek ngoten tok dungane mek niku tok. Ya wis pokok ndonga. Gak penting aku iki butuh apa, njaluk apa, sing penting aku iki nyidek nang Allah lewat ndonga. Aku gak ngerti butuh apa gak roh, aku pokokan ndonga, pokok njaluk. Aku butuh gak butuh pokok aku njaluk. Sehingga sing dijaluk nggih pancet mawon. Dungane kiai-kiai sepuh niku kan siji kowe, dungane nggih pancet aku sampai apal. Ya iki nek ndonga mesti iku mawon. Iku pun ngremehno. Terus ngeremeno, iki lho aku seneng kiai iku lho nek ndonga iku lho macem-macem. Iso donga iki aku gak tau krungu dongane niku. Nah, kita niki senengane ngonten niku, senengane sing wah, megah, mewah, aneh, hebat ngoten niku. Padahal kadang di dalam kesederhanaan itu justru ada hakikat yang tertancap di hati beliau-beliau niku. Wis pokok njaluk nang Allah. Aku wayahe butuh, gak wayahe butuh, pokok aku njaluk nang Allah. Nah, niku fa'at mim ni'mataka alayya wa afiyataka lan jenengan sempurnakno afiyae dateng kula. Wa sitraka lan jenengan sempurnakno tutupe dateng kula. Sehingga tutupe niki tambah tebel, tambah gede. Tutup niki nek tambah gede, tambah tebel niku akhire fokuse niki namung Allah. Nggih. Sebab jenenge tutup niku mboten wong liya kepada kita saja, bukan pandangan orang kepada kita saja, sehingga tertutup segala aib keburukan kita. Tidak hanya itu, tapi tutup itu yang penting juga kita itu tertutup dari selain Allah, sehingga yang nampak, yang hadir itu Allah, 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 Allah niku. Sehingga kita niki terhalang dari karena manusia, karena pujian manusia, karena mendapat niku terhalang, karena tertutup. Niku tutup yang sempurna itu begitu. Nek tutup awal niku nggih pokok menungso niki gak ngerti elek kita niku alhamdulillah niku nikmat gede. Menungso niki mboten ngerti kekurangan kita, kali Gusti Allah ditutupi kita niki, dilindungi niku tutup. Tapi niku nek sempurna niku tutup niku akhirnya kita niki tertutup juga dari karena selain Allah, memandang penting kepada selain Allah, butuh kepada selain Allah, tertutup sehingga yang terlihat, yang nampak, yang ada, yang hadir niku Allah, Allah. Nah niku tutup sing sempurna. Fa'at mim ni'mataka alayya wa afiyataka. Afiyah sing sempurna niku nggih fid dunya wal akhirah niku. Mulane mesti Kanjeng Nabi gandengno afiyah niku fid dunya wal akhirah. Nek afiyah nang donya tok nggih sehat donyane, nang alam kubur dikepuki kali mungkar nakir nggih naudzubillah. Ya wis seger waras terus. Nang dunia seger waras, nang alam kubur seger waras, sampai tekan akhirat seger waras. Lan niku afiyah sing sempurna. Fa'at mim ni'mataka alayya wa afiyataka
wasitroka fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan ing dalam akhirat. Koyok ngonten Kanjeng Nabi. Isu-isu mawon wis diulangi ngonten. Nah, cuma kan diwaca tok. Kesane mboten berat. Kula nerangno ngenten iki pole kesane berat, padahal sing bener niku nggih mboten berat-berat ngonten niku, wis diwaca mawon. Jenengan mboten perlu mikiri sing kaya kula terangno niki. Cuma keterangan niki kan supaya gawe tambahan wawasan, pandangan, masyhad, cara pandang kita terhadap dawuhe Kanjeng Nabi niku. Sebab al-madad ala qadril masyhad. Pemberian Allah itu diberikan kepada seseorang itu tergantung bagaimana cara pandangnya. Kalau cara pandangnya niku sedikit, sempit, ya dia mendapatkan sedikit, dia mendapatkan sempit. Tapi kalau cara pandangnya itu luas, terbentang lebar, luas, tak terbatas, maka pemberian-pemberian Allah kepada dia niku nggih luas tanpa batas. Nggih. Dikai ilmu sing wingi gak ngerti. Nggih. Nah niku membuka masyhad, cara pandang niku penting kepada Allah, kepada Rasulullah, niku cara pandangnya yang luas. Fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan ing dalam akhirat ndonga ngonten niku salasa marrat kelawan telu pira-pira ambalan, diulang 3 kali. Yo napa gak mancep diulang ping 3 niku. Niku kan maksudnya diulang ping 3 niku supaya mancep. Nggih, tertanam ke dalam hati niku. Nek Gusti Allah niku sepisan mawon pun mireng. Allah niku sepisan mawon maha mendengar. Allah niku Gusti Allah mboten tuli sehingga perlu diulang 3 kali, mboten perlu. 3 kali niku untuk diri kita niki lho sing penting niku. Jangan kepada Allahnya. Sunnah 3 kali cek diijabahi lho. Kaya-kaya Gusti Allah niki nek siji niku gak ngijabahi. Allah sing disalahno terus niku. 3 kali niku supaya kita itu lebih butuh kepada Allah. Donga niki mboten basa-basi. 3 kali itu supaya kita itu menunjukkan bahwa kita itu butuh. Makna-makna doa itu menancap ke dalam hati kita. Allah sepisan mawon pun mireng, pun memberi Allah niku. Gampang Gusti Allah niku. Salah samarot telu piro-piro ambalan. Nah niku kan ngoten niku masyhad niku nggih. Niku masyhad salah samarot. Idza asbaha nalikane isuk manjing isuk sapa wong wa idza amsalan nalikane sore isuk sore ngoten niku. Nggih. Karena perubahan itu pagi dan sore. Nggih. Perubahan dari gelap menuju terang, perubahan dari terang menuju gelap. Kenapa dibaca pagi? Kenapa dibaca sore? Maksudnya urip niki berubah koyok nopo, diwolak-walik dari terang menuju gelap, gelap menuju terang. Kita niki tetap madhep nang Allah. Allah niku ndak lepas dari hati kita. Niku nopo donga niku kok bukrata wa asila, asbaha wa amsa. Niku untuk menanamkan kepada diri kita bahwa dunia boleh silih berganti. Joyo, bangkrut, soge, melarat, sehat, loro, disenengi wong, dibenci wong, dilem, diilokno, naik pangkat, turun pangkat. Nggih. Wayahe semangat, wayahe gak semangat, napa mawon lah wolak-walike urip niki. Tidak bergeser 1 senti pun kita untuk terus mendekatkan diri kepada Allah. Nah niku sirine wolak-walik isuk kali sore niku polahe niku waktu malik, waktu perubahan niku. Pagi niki perubahan dari gelap menuju terang. Sore niku perubahan dari terang menuju gelap. Lah wong nek waktu isuk sore wis madhep nang Allah, padahal niku waktu perubahan, maka ketika dia dibolak-balik kali Gusti Allah dalam kehidupannya niku, dia tidak guncang, dia tidak bergeser. Akidahe, atine niki tetep madhep, mboten geser datang Allah. Nah niku idza asbaha wa idza amsa. Kenapa harus perlu diulang ketika pagi dan sore? Nah niku masyhad. Kana haqqon 'alallah. Siapa yang seperti itu, kana mongko ono iku haqqon hak
wajib nek bahasa kita. Tapi Allah ndak ada kewajiban. Nggih, Gusti Allah niku sifat jaiz fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Sifat jaiz Allah ada satu, fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu, melakukan boleh, tidak pun boleh. Tidak ada yang terpaksa bagi Allah. Lari-lari kula damelno siiran. Di antara akidah seket niku, salah satunya niku sifat jaiz Allah niku cuma satu, tapi niku mutlak. Mau melakukan atau tidak ada keterpaksaan bagi Allah. Wah, wong iki polahe nek isuk njaluk, nek sore njaluk, wis iki aku kudu iki, aku kewajiban iki, aku kudu nulungi, aku kudu ngekeki, nek gak nulungi gak ngekeki lak martabatku sebagai Tuhan, lak reputasiku sebagai Tuhan lak hancur iki engko enggak. Aku mboten Gusti Allah niku gak ana kepeksa ngoten niku mboten. Nek kita niku kadang wonten nggih. Kita niku kadang ngono. Ya opo balik mrene, sungkan aku nek gak ngekeki. Lah niku kita. Allah niku mboten. Ngekekine niku mboten polahe sungkan. Sungkan niku terpaksa. Allah mboten polahe ngoten niku. Sungkan aku arek iki njaluk terus mosok jange gak tak kei. Nggih. Allah reputasiku sebagai Tuhan yang Maha Pemberi lah hancur mboten. Allah niku ndak ada terpaksa ngoten niku mboten. Termasuk sifat mustahilnya Allah niku karihan, terpaksa, mboten enten Gusti Allah. Mboten enten terpaksa. Karena hakkon niki sudut pandang kita sebagai manusia. Hakkon hak alallahi wajib ing atase Allah apa ayyutimma niki supaya jaminan ngoten, supaya kita niki atine tenang. Menungso niki kan lemah. Butuh atine niku ditenangno. Lah kalimat ngenten iki nenangno ati kita. Mboten maksa Gusti Allah. Allah ndak bisa dipaksa. Nggih. Ayyutimma yen to nyempurnaake sapa Allah. Nyempurnakno wau tiga niku nikmat, afiyah, kali sitru. Tutup. Nggih, nikmat, seger kewarasan dan tutup. Maka pasti Allah akan menyempurnakan ketiganya alaihi ing atase wa rawaina wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Siratal ladzina. Nggih, kalau ngentosi duha barangkali ada yang ditanyakan. Nggih. Minta akhir husnul khotimah itu secara harfiah apakah tidak berarti kita ingin mempertebal tutup kita supaya aib kita itu tidak dibuka, dan sebaliknya kalau ada aib kita yang dibuka oleh orang lain, apakah ini juga berarti ada doa-doa kita yang kurang mantap sehingga mengakibatkan kejadian seperti itu. Nggih. Jaluk niku perintah. Jaluk niku ibadah. Sehingga semakin kathah sing dijaluk, semakin sering jaluk niku semakin menunjukkan bahwa kita itu betul-betul hamba. Artinya tambah padang, tambah cidek kali Gusti Allah niku. Mulane Gusti Allah niku kadang meksa maringi kita kebutuhan sing mepet, sehingga mau nggak mau kita niki moro nang Allah. Nek gak dikei ngonten niku kita niki modele gak teko nang Allah niku, mboten moro. Jadi niku salah satu bentuk kasih sayangnya Allah kadang kita, tapi niki mboten njaluk. Niki gawe pandangan. Kadang kita niki kali Gusti Allah dikei ujian, dikei kepepet, dikei situasi yang sulit menjepit, sehingga sudah ndak ada lagi tempat kita
mengadu, meminta pertolongan kecuali hanya kepada Allah. Nah, sehingga donga niku mboten efek negatif. Jadi doa itu ndak ada efek negatifnya. Yang negatif niku kita. Polae ndongae nek pas kepepet tok. Ndongae niki mboten enten elek. Dadi ndonga niku mboten enten elek. Njaluk nang Allah niku ndak ada jeleknya. Jenengan njaluk pangkat, njaluk kemuliaan donya, njaluk kebaikan dunia, njaluk sampai kaya Nabi Sulaiman niku lho niku kurang dalam tanda kutip kurang kendel ya napa Nabi Sulaiman niku. Rabbi habli mulkan sadurunge Rabbi ufirli wa habli mulkan la yambaghi li ahadin mim ba'di. Ya Allah, beri aku kekuasaan, beri aku kerajaan, beri aku kekayaan, beri aku kekuatan yang setelah aku tidak ada lagi orang yang engkau beri seperti itu. Wah niki kan gampangane, ya Allah kula jenengan dadosaken menungso sing paling sugih, raja sing paling raja. Niki kan sangat duniawi sekali niki, permintaan yang sangat duniawi sekali, dan yang mencontohkan niku seorang rasul. Artinya permintaan yang sifatnya duniawi sekalipun itu tidak salah selama mintanya kepada Allah. Yang salah itu kita, karena kita itu mendekat kepada Allah nek pas butuh tok niku salah. Nggih, niku salahe kita niku ngonten. Salahe kita niku njaluke nek pas butuh. Padahal selamanya kita niku butuh. Kita lupa bahwa kita itu selamanya butuh. Nah, jadi tidak menjadikan kita semakin terhalang kepada Allah, mboten, justru malah semakin orang itu berdoa, semakin sering, semakin banyak, semakin tidak pernah berhenti, semakin tidak pernah berhenti untuk berdoa, berarti niki semakin sempurna kenikmatan yang diberikan Allah kepada dia. Mulane wau niku donga niku aja nek pas butuh tok. Butuh gak butuh njaluk nang Allah. Gawe ndudono nek kita niki kawula. Nggih. Falihada sirru niku kan Habib Abdullah Alawi Al-Haddad niku. Qad kafani ilmu rabbi min suali wa ikhtiyari. Nggih, nah niku jenengan tingalin syaire Habib Abdullah Alawi Al-Haddad niku. Aku ya wis ngerti Gusti Allah iku gadek dijaluk niku ngekeki. Aku iku ya ngerti, aku gadek usaha nek Gusti Allah maringi iku ya diparingno. Tapi aku tetep njaluk, aku tetep usaha iku gawe ndudono nek aku iki butuh nang Allah. Nggih, gawe ndudono nek aku iki taat karo perintahe Allah. Sebab njaluk niku perintahe Allah, ikhtiar niku perintahe Allah. Wa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard wabtaghu niku ikhtiar. Wabtaghu min fadlillah niku ikhtiar. Ud'uni astajib lakum niku perintah doa. Lah niku ya. Jadi kita berdoa, kita ikhtiar itu bukan untuk supaya itu terwujud secara hakikat. Tapi itu untuk pembuktian bahwa kita itu betul-betul hambanya Allah yang taat. Kita yakin Allah bisa memberi tanpa diminta. Kita yakin Allah bisa memberi tanpa berusaha. Tetapi kita tetap meminta, kita tetap berusaha karena dua-duanya perintah Allah. Dan kita hamba yang taat terhadap perintahnya Allah. Nah niku ngonten donga niku kali ikhtiar. Terus sing umpama gak diparingi niku apa-apa lae ana sing salah. Nggih macam-macam. Pokok terserah Gusti Allah. Nggih. Allah memberi, Allah tidak memberi niku terserah Allah. Bisa karena kekurangan kita, bisa juga bukan karena kekurangan, tapi karena memang Allah sedang menguji. Sakjane wis bagus, sakjane wis sempurna, tapi tidak semua doa itu diijabah langsung kali Gusti Allah, diijabah cepat oleh Allah, diijabah sesuai permintaan boten. Fahuwa dhamina lakal ijabah fima yakhtaruhu laka la fima takhtaruhu li nafsik wa fil waqtil ladzi yurid la fil waqtil ladzi turid. Ibnu Athaillah ten hikam niku kan ngoten.
Dia Allah menjamin untuk ijabah, mengabulkan sesuai dengan yang Allah pilihkan untukmu, bukan sesuai pilihanmu atas kepentinganmu, sesuai waktu yang Allah kehendaki kapan, bukan sesuai waktu yang kamu inginkan. Nah niku kudu dadi keyakinan kita, sehingga tugas kita niku cuma njaluk. Tugas kita niku cuma njaluk. Diijabahi mboten diijabahi niku mboten usah dipikir jeru-jeru. Ya Allah, aku salah apa kok gak diijabahi, mboten usah ngonten, malah suudzon nang Gusti Allah. Nggih. Pokok kita niku njaluk lupakan, setelah minta lupakan. Setelah minta lupakan. Nggih. Supaya kita tidak pernah merasa bosan untuk meminta, meskipun ta'akhuru amadil atau meskipun pemberian itu tak kunjung datang. Kita tidak bosan untuk mendekat, kita tidak bosan untuk meminta. Tapi nek kita niku mikirno niku, ya apa sih kok gak teko-teko. Nggih pancen manusiawi nggih, wong rasul mawon mata nasrullah. Hatta yaqular rasulu walladzina amanu ma'ahu mata nasrullah. Sampai mata nasrullah niku kan pancen ngentenine wis suwe, wis mentok ya. Cara sabar ngenteni niku wis entek. Sampai ya apa iki kok gak teko-teko pertolongane Allah, padahal iki wis mepet niki. Nggih. Tanggal jatuh tempone niki wis kari menit tok. Nek enggak diobrak-abrik iki karo debt collector iki. Mata nasrullah ala inna nasrallahi qad. Justru ten mriku niku lho. Jadi pertolongan Allah itu datang manakala di dalam hati kita itu tidak ada sesuatu pun yang kita harapkan kecuali hanya Allah. Pertolongan Allah itu tidak datang itu karena kita masih mengandalkan kepada selain Allah. Sik dhuwitku sik cukup. Sik dhuwitku sik akeh, rekeningku nduk kono sik cukup, tenang ae gak usah gopo. Allah niki mboten butuh kita niki. Soale sik duwe rekening, sik duwe dana, sik tenang, dulurku ana, kancaku akeh, sing nulungi engko ana, aku duwe kenalan wong jero. Itu seringkali menjadikan kita lebih tenang. Lah, koyok ngonten niku kadang Gusti Allah niku nguji. Lalu kita diletakkan, dihadapkan pada satu situasi yang mana mau nggak mau kita hanya mengandalkan Allah. Pada saat itulah pertolongan Allah datang. Ala inna nasrallahi qarib niku nggih ketika mata nasrullah niku. Jadi nek kepingin pertolongannya Allah niku senantiasa menyertai kita, maka jangan pernah ada selain Allah di hati kita. Mulane para nabi, para rasul, para wali niku senantiasa dalam pertolongan Allah nggih polahe ngonten niku, karena di hatinya itu ndak ada kecuali mata nasrullah, mboten mata rekening, mata konco, mata kenalan, mata kekuatan mboten, tapi Allah lah niku datang pertolongan Allah seperti yang Allah inginkan. Seperti yang Allah kehendaki. Bentuk pertolongan ini loh, seperti yang Allah inginkan, seperti yang Allah kehendaki. Kapan Allah menginginkan, kapan Allah menghendaki. Bukan harus seperti yang kita inginkan, bukan harus seperti yang kita rencanakan. Kapan, terserah Allah. Allah bukan Tuhan yang dipaksa-paksa. Nah ini ngoten. Sampun. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah, sareng-sareng tutup dengan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka
wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.